Infinity lur, 2 juta iki lur, 2 juta lur. Sing akeh duwee merapat neng kene lur. Lur, merapat neng kene lur. Sing akeh duit, sing sayang motor. Mrene, mrene. Kasih ya ikam. Neng mana banyak berduit, bawa ke sini kendaraan. Kan masalah banyak ada banyak. Yang penting hati senang, awak ada lapar, kami siap menggisang akan kendaraan pian. Nah, sing iki lur. Iki lur semua tak cabut dulu. Nah, habis itu kita kerjakan detail. Oke, wah. Rono sambungan lah lur. Wah. Kene lur, sing iki lur kita lipat dalam. Habis dilipat tak cocol iki lur karo mancis. Yo mancis bara merek Marlboro iku lur. Mantul lur. Iki sisa lur. Bahan entek. Wah. Yang penting rapi lur. Iku sing kerjane lur. Wah. Nupo jo pake yang lagi viral Infinity. Nupo iki jamane Firaun. Wah. Tapi ora buder-buder lur. Wah. Ada kubas ya orang Banjar. Wah. Kita nih kurang lebih ya berilah. Nah, mun ada jimpulnya dipicik. Mun ada luncingnya dipicik nang habang tenan. Subscribe. Nah, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.